Anak-anakku sekalian, kita mulai sekarang dengan membaca diri kita sendiri, membaca hidup kita selama setahun ini. Sebenarnya tahun itu tidak harus Januari yo gak popo, Muharram yo gak opopo, gawe anyar yo gak opopo. Kayak jentik ben rangding krangkel apa ngono iku. Ngitunge lah ana Jiro Patmo kan ya iso. Gawe tahun anyar yo gak apa-apa. Tolong kita jangan terlalu meributkan hal-hal yang tidak substansial. Memang kalau tahun baru Islam itu Hijriah kita maknai ya. Hijriah ya apik. Hijriah itu dibanding Masehi memang lebih dahsyat Hijriah sebenarnya, karena hijrah itu gini, nek Masehi itu kan jarine ku lahire Nabi Isa lah ngono. Nah, nek Islam kok gak lahirine Kanjeng Nabi Muhammad? Apa rek? Nek Masehi kan berdasarkan Isa Al-Masih maka disebut Masihi. Kalau hijrah tidak berdasarkan hari kelahirannya Rasulullah SAW. Apa bedanya rek? Coba tarik garis ke kehidupan. Sing penting iku kon ta kelakuanmu? Jadi sing penting ku Al-Masih apa hijrahmu? Jadi kalau hijrah tahun baru Hijriah itu beratnya adalah bahwa engkau harus terus-menerus merubah dirimu menjadi lebih baik, lebih baik. Itu namanya Hijriah. Jadi prinsipnya hijrah. Kalau Masehi prinsipnya identitas. Tapi ya gak apa-apa karo-karo ya. Mosok kon hijrah kan identitasnya kan, mosok suara gak rupa lah ya gendruwo jenenge. Gak apa-apa lah. Karo-karone penting. Meskipun nanti Muharram ya kita rayakan. Dan aku mang jane takon Pak Muzamil, sampean paham ilmu falak gak? Sedikit ya. Tadi ada yang satunya ini gak stabil ngapa tuh? Tes tes. Gak apa ya. Anda tahu GMT itu apa? Singkatan dari Greenwich Mean Time. Di mana dia? Di Inggris, di London Selatan, di daerah Greenwich. Apakah itu pedoman waktu harus di Inggris? Upama ndek Gubeng ngono ya apa? Gubeng Mean Time. GMT. Iso ta gak? Bisa. Ini tolong kita pelajari ya. Itu dulu apa namanya? Yang dijadikan pusat memulai jam 0 ya. Itu dulu di Perancis. Ketika Perancis kalah perang lawan Inggris, dipindah nang Inggris. Mulane saiki perang ngono Inggris pindah nang Gubeng. Jadi GMT mulai meneh singkatane Gubeng Mean Time. Ngono ya ya. Jadi aku saiki takon wis saiki ngene wis. Iki anggapan jeruk ya, anggapan jeruk ya. Iki nek bunder, iki pusate sing ndi? Tengah iku ndi? Iki bunder lho iki ya. Iki bayangno iki bunder. Pusate kene apa kene apa kene apa kene bunder kok. Titik manapun adalah pusat. Itulah kehidupan. Kalau jok dihapusi bahwa titik pusat itu di sini terus kon nganut. Se kullukum ra'in. Setiap dirimu adalah pemimpin. Setiap dirimu adalah khalifah. Kan gitu. Jadi jangan keliru. Nah saiki iki pusat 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 iki nek apa jenis nek masing-masing aku iki lho pusat iki duduk. Nah iki sing gare gelut saiki. Mergo nek iki kok ncepi paku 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 ndek jerone benturan ta gak? Itulah yang terjadi di zaman ini. Karena setiap orang merasa pusatnya. Saiki iki nek aku ngarani ngene, aku didik ae. Sadurunge saya serahkan kepada Pak Suko. Kan Nabi kabeh ben lah angon wedhus rek. Nggih ta mboten? Nabi Adam yang angon wedhus sampai Nabi Muhammad yang angon wedhus, mulane aku terus melu angon wedhus. Temenan aku angon wedhus temenan aku dawa ceritanya aku angon wedhus dari wedhus 4 dadi 35 aku. Sampai dadi 35 anak beranak. Jadi ternyata Nabi-nabi iku dikandani karo Gusti Allah, kon iku ya meneh-meneh iku angon wedhus. Saiki kayak aku ternyata menungso nyen wedhus kabeh. Ini simbol atau lambang saja. Ngene lho, rek, saiki wis kowe wedhus gak elek wis, pokoke wedhus ngono ya, tapi ojo ngomong elek apik bener salah sih. Wedhus iku nek kon ngingu wedhus kok culno cul apa kok taleni? Nek wedhus Jawa langsung ditaleni, masih dingon ditaleni. Nek wedhus gibas kok culno karena talinya adalah kewibawaanmu terhadap kambing gibas iku. Betul ndak? Nah, saiki ngene, anggapan pokoknya ana wedhus Jawa ditaleni, tak terus mari ngono pangkal talinya taruh di mana? Kok cekel utawa tok kei patokan. Ngene ya, rek ya. Nah, saiki aku takon, nek kon wedhus, taline iku apa? Nek kon iku wedhus dalam hidupmu, talinya itu apa? Dawane sak pira? Olehmu nentokno dawane taliku ya apa? Ngerti? Dawane kan, dawane taline wedhus itu kan tergantung wilayah rumput yang dia berhak memakannya. Ojo sampai taline memanjang sampai ke kebun tetangga, betul enggak? Jadi yang menentukan panjangnya tali ini apa tadi? Akhlak, ilmu, kepantasan, hak, hukum, dan seterusnya itu tali. Saiki patokane apa, rek? Patokane iki apa? Eh? Ya, dideleki ya sinau ya. Patokane apa? Saiki aku takon wis teorine ngono iku. Saiki nek kon delok wong di Indonesia saiki iki, ya politike, ya rakyate, ya partene, ya macem-maceme wis golongan-golongan madhab segala macam. Ini pertama, secara mental awakmu iku wedhus sing seneng ditaleni ta gak seneng ditaleni? Aku takon terus terang. Kon lek seneng gak ditaleni sih? Emoh lah pokoke ditaleni barang. Lah ngono. Dadi bangsa Indonesia adalah wedhus sing emoh ditaleni. Sak karep-karepe kate apa? Kate LGBT ya bah hakku kok. Emoh kate ditaleni nganggo konstitusi ya toh? Nah, terus tapi kan tetep ono taline. Maka ada polisi, polisi yang menjaga tali dan patok, ya toh? Sama tentara, sama TNI itu menjaga. Kalau tentara menjaga di luar pagar, polisi di dalam pagar. Kira-kira kalau kita ini kebun, ya. Nah, patokan ini kan yang jaga beliau. Ada undang-undang dasar, ada konstitusi, ada peraturan pemerintah, ada keputusan menteri, ada perda, ada perdes, itu semua kan patokan dan tali. Nah, sekarang kenapa kita bertengkar? Sembarang dadi tukaran lho saiki. Kon gak ro saiki keadaan ki elek tapi ya gak ro to kon. Jare iki apik banget, jare iki elek banget, gak jelas ya apa. Mergo setiap orang gawe patokan dhewe-dhewe. Ya ta gak? Setiap orang gawe patokan dhewe-dhewe dan nganggap patokanku iku sing bener, patokanmu iku salah, kudune ndek kene gak ndek kono, kudune Pancasila gak Islam. Lah ngomong ngono. Setiap orang bikin patokan sendiri-sendiri. Kalau kita jadi bangsa, mestinya kesepakatan sebagai bangsa itu adalah merupakan patokan. Nah, saiki iki wedhuse gawe patokan dhewe-dhewe, nek NU patokan ngene, nek Muhammadiyah patokan ngene, ya ndek kene nggone lak ngono. Semua orang jadi saiki iki tak kandhani ya, kudune wedhus iku terikat patokan. Saiki patokane melok wedhus. Wedhuse mblakrak nang ndi-ndi, patokane sing kudu menyesuaikan diri ya ta gak? Gusti Allah kudu menyesuaikan diri karo konstitusi Indonesia saiki ya apa? Awas, awas. Nek gak nganut awas nih kan. Gak tak sembah sampean nanti. Kayak wong Madura dagang gak payu sampai sore. Kalau udah laku sampai maghrib, ndak sholat saya. Ya. Terus malaikat lapor, wah ketuk itu ada orang Madura ngancam. Gusti Allah jawab, emang gua pikirin. Kira-kira. Wong Madura wani ngono iku. Mesra, mesra dengan Allah. Bukan Mesra dengan- bukan berani, mesra. Oh, mesra. Ya. Dekat dengan Allah. Merajuk namanya, Pak, ya? Merajuk, ya. Merajuk. Sebenarnya tidak berniat untuk tidak sholat. Itu sama dengan istri bilang, "Minggat lo aku." Itu tidak berarti dia mau minggat. Dia ngecek suaminya menggak ta gak. Anu lagi ya. Upama suamine iki cuek-cuek terus bojone iku minggat temen, metu teko omah, deloken lak dhek noleh-noleh. Kok gak disusul ya? Kok disusul? Kok gak ditututi ya? Mesti ngono iku ya. Jadi tidak ada niat untuk berpisah, yang ada adalah kemesraan, sehingga salah satu bentuknya adalah merajuk tadi itu. Ngono ya kira-kira ya, Mas Jan. Oke. Jadi orang Madura itu orang yang akrab, akrab dengan Allah Ta'ala. Iya. Ketoke meneh-meneh iku anu, kon mlebu swarga iku ndek kono ternyata wis ana wong dodol sate Madura sak mberek. Lho, sampean kok wis ndek kene? Oh, kula mboten kathik napa, kula niku Hajar Aswad mau kula sing nguasai. Wong kula nek umroh niku sing kula lirik Ka'bah, kok gak ono wesine ya. Nek ana wesine ngono dikerubungi wong Madura, dibethoti mesti Orang gomo. Orang Madura di surga, tapi anu, terkadang di pinggir neraka. Ah, kenapa, Pak? Karena kalau nggak ada api nggak bisa bakar sate. Jadi dodol sate mesti di pinggir-pinggir swarga, ijek neraka. Jadi oleh bakar sate ngene iki ya. Iki pager ngene iki. Oh, Madura iku ahli jarak, ahli pokoknya ahli ngene iku. Apa, Mas Jamil? Orang nelayan Madura ditangkap di perairan Malaysia, terus jawabnya gimana? Oh iya. Oh, ini saya gak nyolong ikan Malaysia. Ini ikan dari Sumenep saya kejar sampai ke sini. Ya apa? Musuh wong Madura. Yes. Zaman biyen sepur trothok rek jenenge ana cendelone iku lho ya. Ana cendelone kayu kabeh ngene iki lho. Wong Madura ngene iki tangane. Terus kondekture, "Pak, tolong jangan mengeluarkan anggota badan." Mergo gak dirungokno, akhirnya ditulis toh, "Jangan mengeluarkan anggota badan." Dan tidak diperjelas, ono sing saru. Yo gak mungkin maksud aku mengeluarkan anggota badan. Sing dimaksud badan iku kan itu. Wong Madura dia, "Pak, tolong tangannya jangan keluar. Nanti kalau ada jembatan kan patah tangannya." Ngene. Madura kok dielingno. Ndase ditokno ini. Kena angin khusus ini. Yes, ngelu kondektur piro ae bolak-balik ngeling tambah ngene tambah ngene. Terus mari ngono ana Kiai Madura sing wis apal kelakuane umate. "Pak, sampean kalau tangannya keluar, nanti kalau ada tiang listrik, ada jembatan, ambrol jembatan nanti." "Oh iya," gitu. Ngono wong Madura iku. Nek diarani dheke cuklek tangane mau. Tapi nek sing dituduh iku jembatane sing ambrol, ngalah dheke kan gitu. Hati-hati karo Madura kon, pokoke hati-hati kon. Salah kalimat didik. Ana Madura kelelep lho, kelelep lho. Oh, ngene-ngene gak iso nglangi. Ambil tangan saya, ambil saya, ambil, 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 ambil apa? Sik, sik. Berikan tanganmu, berikan. Endi tanganmu? Kene, tanganmu, tanganmu. Gak gelem kok, masih wis kelelep emoh dek. Soalnya kata-katanya keliru. Kudune, "Ambil tangan saya." Ah, baru dia mau. Nek endi tanganmu? Kekno tanganmu. Gak gelem dek. Wong sekate mate gak gelem ngekek ya dakne. Aja meneh. Ngono. Pokoke bapak wis pokoke. Wong aku ngene-ngene iki sing cerita wong Madura dhewe kok. Oke, gitu ya, tepuk tangan untuk Pak Zamil. Pak Zamil, tolong diceritakan beberapa PR tadi. Sekarang kita ke Pak Suko. Nanti diselingi Pak Suko. Misalnya beberapa orang kita selingi satu nomor dari Kiai Kanjeng. Malam hari ini lumayan ada Mbak, ada lengkap ini Mbak Nia, Mbak Yuli, Mas Islami, Mas Doni, Mas Imam semua ada. Kalau satu orang vokalis saja satu lagu, berarti kita sudah punya setengah jam lebih lagu tok kan gitu. Belum lagi nanti ada Mas Ale. Ale ya, Ale, Mas Ale Nugroho ya. Ini manajer Kiai Kanjeng tapi juga nyanyi. Dia dulu punya band namanya Kandela, terus dibubarkan, diganti Kiai Kendil ya. Jarine ngono mang. Gitu. Beliau nanti akan menyanyikan, biasanya spesialis lagu-lagu letto dan selawat khas Kiai Kanjeng gitu ya. Sekarang kita tepuk tangan untuk Pak Suko, tolong Pak Suko kita.